Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri yassir. Wa naj'al ilma lana illa ma 'allamtana innaka 'alimun hakim. Wayu starotu lan disaratake aidon kalimane. Apa isti'abul ulfi nglatrani gauta. Ya, gauta wudu ki kudu lotro. Ora ana sing priwatan sak delemok. Pegus ridusin kelawan ngumbah bagian yata sirukan gandeng bihi kelawan udwin kata lau kutia nanti sama di pedot apa ampuhu irunge wong wong ke irunge di protol pamane ya lau satati atau lambene wong diiris pandes lazimahu wajib ing wong wudu apa husluma ngumbah barang loharokan katon bilkoti kelawan dipotong ya. Jadi ini kan sing dipotong kuwi dikumbah. Bismillahirrahmanirrahim. Fil wudu'i yang dalam wudu al-huslu ngumbah alal asoki miturut pengantikan sing paling sokeh. Dan yang menurut ini mesti sah banyak kok. Orang tekan kuwi kok tekan pucuke wirung wirunge nono ya wis ya ora oleh. Bismillahirrahmanirrahim. Walau kuliko upama ditadekake lahu kaduwe wong kaduwe wong apa wajane rai loro wong kok ndek rai loro ya. Jadi dikumbah siji wae ora oleh. Wajib mangko wajib apa husluhuma ngumbah rai loro. Ana rai ne apa telu pamane. Ya kumbah kabeh telu. Wa husluhuma lan ngumbah barang alai mae ngatasé rai loro. Wa husluh juzin lan ngumbah perangan ita solakan gandeng bihima kelapaan loro kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Pakhe naiden manung mangkon alawe kuwi iki. Iwa taroka lamun tinggal mutawadhi lan atan sak delemok. Sagira tan cilik menegur ben saking gauta wudu walau sawan lan serajan krono lali ono sing kliwatan sak dremok lan yasika mongko ora sah apa al wudu wudu kata yang silaha nganti ngubah ing gauta kuwi layu itu lan baleri ya wasal adoi ing ngumbah gauta-gauta alati ba'daha lebare sing dremok kuwi tadi ya wis ngumbah tangan kok tangane kok dremok baleni ayo baleni karo raine ngumbah sikil kok tungkae dremok ya baleni saka sauruke sikil. Nah, aturane Gusti Allah ki ngene iki. Wong sok gampangake ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innamalan yasika langsang. Temene ora sah. Apa wuduman wudune wong. Taroka kang tinggal sapa wong sarton ing syarat. Ma'anis yanis lajan krana lali. Lali orang nanti salat ibu tu tepat solat, abu tu ni rasa solat tu rasa.
Liana sarto salah sarle sarat min babi kita bilwati saking bab dawuh sedane bahwa utaki top wati iku sak lusaiin tate ake swiji-wiji sababan tasi sebab au sarton atau syarat au manean atau barang sing nyegah li hukmi maring hukum ya ala dihua kang hukum kuwi kita butaklifi dawi maring pamerdi-merdi bahwa ya kita kuwi layak talibu ora berbeda pendapat pihing dalam kita apa asohiru parangsan cilik wal kabiru lan parangsan gede wal sahiru lan ora ono bedane wong bodho wa wairu lan liyane bodho jadi wong lak gampang dikana sing kudu apik-apik sing pinter-pinter sing apik-apik kae. Ana apa wis wong elek ya gelemang kan pira to. Ha iya ora perintah setan. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa merangkui samilun mengkuli-kuli akadin maring saben-saben suwiji payalzamu mongko wajib sapa alwali waline ayah murul mumayiza yanto perintah ing anak sing wis mumaozis bil wudhu iklawan nindakake wudhu duwe anak wis mumaozis wong tuane wajib akon wudhu marai wudhu ya wasik balir kiblat lan marai madhep kiblat inda ira tati salati nalikane arep salat. Jadi orang kenal, bapak mune biar kaleng pinter ya luweh, orang luweh asing. Nah orang pinter sing dosa wong tuane. Nek pinter apik, wah wong tuane lek ganjaran akeh. Wa kita butaklifi utawi dawuh pamerdi-merdi. Wa kita butaklifiku ma barang fihi dalam barang apa khasun gegerei. Au man'un atau nyegah ya. Bahwa kuwi ya tariku ya beda pindran ma ya nahun nasi padane wong kang lali mago iki lan yane lali. Bismillahirrahmanirrahim wis rampung. Ah saiki wasunanul wudhu'i utawi pira-pira sunate wudhu iku kafiraton akeh. Inhas termasuk akeh kuwi istiqbalul kiblati wakiye. Arek wudu toto-toto kudu oleh wuduke madhep kiblat oleh ganjaran. Senajan nek ora madhep kiblat ya sah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, pina wudu. Li anak alatan saat temen tingkah ya ursakan dan arpake li kobuli dul ae kerone ditampani dungane fiha ing dalam kalah tingkah. Nah siji maru kiblat loro watas miatu lan maca bismillahirrahmanirrahim makrunatan dibarengake lemoto bisilar marokin bi awalihi kelawan kawetane budu ayel budu itegese kawetane budu bayati mongko dikonekani mutawadhi bihi kelawan basmalah inda awali gusil kafaini nalikane kawetane ngumbah epek-epek loro maniati bareng sartane niat dikol bihi nang atine mutawati jadi niat bolak balik ora popo ya timbangane lali ora niat. Lihat ma'a supaya kumpul baina amali lisani antarane ngamali lisan warsinani lan ngamali ati
wal arkani lan ngamane pira-pira rukun fi ibtidai wudhuihi nang kawitane wudhune mutawadhi liu sampe supaya diganjar. Bismillahirrahmanirrahim. Sunnati ing atas sunnah wal al-mutaqaddimati kang dhisik. Ala gusli wasi ing atas ngumbah rai. Tumayal tafidu banjur ngelapalake biniyati kelawan niat. Tumayuk milu banjur ngeram apa mu nyampurna ake sapa mutawate. Guslahuma ing ngumbah epek-epek loro ya. Li ana talabudo jalanan sak temene nglafalake biniati kelawan niat. Watas niati lan nglafalake maca bismillah iku sunatun kesunatan. Wala yumkin lan orang ngomongake apa ayat talabudo yen to nglafalake bihima kelawan nganu niat ngaro ngamal di zamanin wakidin yang dalam waktu siji langkung wayu sana dan sunatake apa anta awadada ayata awadada yang tomoco audzubillah sopa mutawati kopla dalika lah sarungune ngumbah epek-epek loro. Wayah matulan maca alhamdulillah. Ba'dahu salebare wudu. Wayah kulo mongko ngucap sapa wong wudu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wudu. Alhamdulillah maca alhamdulillah. Alal islami ing atase kok diparingi pitulung agama Islam. Ya. Wa nikmati lan nikmatane Islam. Alhamdulillahilladzi kabeh puji kanggo Gusti Allah. Alladzi ja'ala kang dadekake sapa Allah al-ma'a ing banyu tahuron kang suci, ya. Wal Islam malan Gusti Allah maringi agama Islam nurun dadi pepadhang. A'udzu bika kula nyuwun pangreso ing panjenengan ya Allah min hamazati sayatine saking pangeridune setan-setan. Wa a'udzu bika lan kula nyuwun pangreso ing panjenengan ya. Rabbi dumpiran kula ayah duruni yen to setan-setan samin dugane ing kula. Ha iki gak lekas bismillah. Bismillah bil waqul kafaini lan ngumbah epek-epek loro. Ya, maan bareng. Nah, nang ngumbah epek-epek loro ki bareng ora kok epek-epek tengen rampung juga lekas epek-epek ki ora. Bismillahirrahmanirrahim ya. Gusul kafaini lan ngumbah epek-epek loro maan bareng ilaku aini maring ugel-ugel loro. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilam yakun lan lamun ora tangi minan naumi saking turu. Ya, walam yurid lan ora ngarepake it kholahuma ing lebokake epek-epek loro inaan ing wadah banyu. Wa intaya kona dene tangi turu ke mamang tangane sunase sapa ora. Ya, aku aja mlebokake tangan nang wadah kayu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tayakona lamun yakinake sapa wong tahrahu ma ing sucine epek-epek loro, ya. Palayu sanu mongko ora disunatake fihima dalam epek-epek loro, ya. Apa tayamunun nengenake disiake tengen. Wala budalan kudu fitaksili sunati dalam ngasilake kesunatan min guslihima saking ngumbah epe-epe loro salasan
kating telu. Walau saka asal upama mamang sapa mutawati dituhri maing dalam sucine epek-epek loro uriha mengko demekrohake apa gumsuhma nyemplungake epek-epek loro fi main ing dalam banyu kalilin kang sedhisik kabla guslihma saurunge ngumbah epek-epek loro salatan kaping telu. Lain taya kona lening lamun yakinake sapa mutawati najasa tahuma ing najise epek-epek loro karuma mongko haram alaihi ngatasi mutawati apa wamsuhuma nyemplungake epek-epek loro ila fima in kathirin. Nah, kejoba nang banyu sing akeh ngeke kolah-kolah ngelete akeh tangane najis diselempungake ke oleh ora dadi muta najis banyune wong banyu akeh ya. Kowe limo sabalen sing ora dicawisake. Tumal mat madotu. Ah, disunatake menah kekemu. Tumal sing saku banjur nglepehake ya. Epo wale langi sebanyu maring irung. Wa akmaluha wa akmaluhuma utawi sampurnane mat madoh lan istinsak. Bi ayyurida kelawan ngarep yen to ngarepake sapa wong wudu alma'a ing banyu ya fil fami dan sangkem tuma ya masuhu banjur nglepehake ing banyu bismillahirrahmanirrahim lan narik sapa mutawati ing banyu binafasi kelawan ambekane mutawati sumayun tiruhu banjur ngebresake watu sanulah disunatake opo almu balagotum bangetake fihima ing dalan mat madohlan istinsa ya. Liko ini so ini kanggo wong sing ora gek poso waya mubalago manget mangetake kuwi isolul ma'i naka ake banyu lisok lirok sirhal kimaring pucuke telak waya malan maring barang waukol maroni ya sak dubure janur irung. Bismillahirrahmanirrahim. Watu krohulan dimengkrohake liso ini kadwe wong sing gak poso ya walau kana senajan ono apa poso ono walau kana senajan poso apa somuhu walau kana senajan ono apa somuhu pasane wong kuwi naflan poso sunat iki dimengkrohake nek gak poso. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kosiatan lan kuatirake ibsada somi ing rusake poso bantah rumu balik haram ya. Haram ala so ini ala so ini palin ingatasi wong sing poso wardu ya. Apa wala pun bangetake ala jami ing atase ala dhoni ing atase nyangane wong sabako kang dibin ya alma'a ing banyu ila jaufihi maring jerone sangen ya likaulihi kron man kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam balik bangkento sira fil mat mati ing dalem kekemu wal isti sangkilan ngisebanyu marang irung ila antakuna kejapa yento ono sopo siro ono iku so iman wong kek poso. Bismillahirrahmanirrahim. Wal afdalu lan kang meluweh utama apa aljamu ngumpulake baina huma antarane matmadoh lan istingsak
Ditalati Guru Pati nintan telu biru-biru cabuan. Ya tatmat madu, ya tatmat madu, kumu sopa mutawati. Ya, mingkulin saking saben siji, suma yastan siku nuli ngisep banyu maring irung, mingkulin saking sekabane loro. Wa mas kuroksi, nanti ono ngusap rai sing wajib, ono ngusap rai sing sunat. Nah saya ingin bicara ngusap rai sing sunat. Wa mas kuroksi lan ngusap rai kulihi sekabane kosalai. Wa mas kuroksi lan ngusap sirah kulihi sekabane sirah. Nanti nek ngusap sebagian sirah kuwi sunate. Nah, apa wajibe? Anjuk ngusap sekabehane sirah kuwi sunate, ya. Waladhiya ko ulan barang kang temiba, ya. Lan temiba pardon ing perdu, ya. Wis menes. Sipapa to sedo meneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.